Iso mau bedheki. Manuk apa? Lah kowe bedhakanmu apa? Manuk piye? Manuk piye karepmu? Manuk apa sing suarane gegirisi? Gugupne wong. Manuk gagak. Lah gagak ya kok. Manuk Garuda. Iki dingu. Manuk. Kayak bengi-bengi sing manuk sing suarane burung hantu. Burung hantu. Burung hantu biasa niku teng anu MP3 kathah dadi bocah-bocah pun dadi. Aku roh. Napa? Manuk elang. Elang biasa. Gudaki kewan-kewan ngono. Biasa sing melihara banyak. Lah manuk apa sing iso Bluk. Oh, salah. Bluk biasa. Bubut. Bubut napa to kulo? Manuk but ae. Manuk but. Ora, coklat-coklat gede gitu. Biasa nang tebon-tebon akeh. Manuk kontul. Salah. Adik kontul. Salah. Ah temune misanane kontul. Misanane kontul. Salah. Lah manuk apa sing gugupi wong? Sing gugupne wong. Kuwi manuk sing gugupi wong suarane kuwi manuk kecepet lerekan. Ki tunggale ndok, Mas. Ada. Ya tak tapuk ora iso. Misananku tau ketepet aku gugup kabeh. Tak ronono ya ora iso, rene ya ora iso. Akhire tak dedel kabeh. Gugup manuk kecepet lerekan. Galembang, Mas.